Nyata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen panamutusa Sang Sri ora panglit lha iki rak Narayana. Nggih, Kanjeng Paman Prabu kula. Lho, lah kok malah kowe iki dadi bandan iki kepiye? Narayana. Kok wonten dawuh, "Jo gawe wirang, gawe isin." Minggat saka negara Mandura, bareng ketemu dadi bandan kaya ngono kuwi. Ngisini-sini, ora gawe wirang, gawe isin kaya ngono kuwi. Nggih. Sewu lepat Diagung Pangaksama Paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwah Paduka Kanjeng Paman Prabu. Milanipun kula dados bandan menika kula dados maling. Lho, maling? Maling piye? Nggih. Persajan kemawon rikala semanten Begawan Durna menika nguyak-uyak kayan Yayi Rukmini. Jalaran pambatangipun Begawan Durna menika kirang pratitis ingkang leres menika ingkang putra Yayi Rukmini. Dipun uyak-uyak lajeng kula ingkang mitulungi kula wujud brahala. Milanipun geger wonten buta ngamuk. Raseksanipun kula. Butanipun kula. Kula ingkang nyingetaken pun Rukmini. Sinuwun, kula mboten trima. Kula mboten trima. Badhe kados pundi badhe menika putra pulunan Paduka. Nanging menika lepat kedah nampi pidana. Nampi pidana ingkang murat kaliyan dosa kalepatanipun. Mbak, inggih sampun watos yang penggali. Nggih, dinten menika kula ingkang badhe ngadili. Narayana, wonten dawuh. Dina iki paripaksa aku kudu nibake paukuman kelawan jeneng sira. Inggih. Menapa ing dados paukumanipun Kanjeng Paman Prabu badhe kula tampi. Kowe bakal nampa pidana pati. Rama Prabu. Piye Rukmini? Menawi Paduka badhe ndawaken paukuman dhumateng Raden Narayana. Badhe nampi pidana pejah. Rama, kula nyuwun pejah rumiyin. Kula atur mejahipun Rukmini. Kok ngono sababe apa? Jalaran kang mitulungi kula menika nggih namung Kang Mas Raden Narayana. Kula sampun matur keplok yen ora tangan loro ramuni tegesipun pambatangipun Begawan Durna menika namung wonten kewajiban lanang, kewajiban wadon nanging boten ngrembak bab perkawis katresnan. Piyambakipun tresna nanging kula boten remen, kula boten tresna. Menapa kelampahan wong ora tresna kok dipeksa menapa badhe bagya mulya gedangipun Kanjeng Rama Prabu. Kula atur menggalih. Ya. Badhe kados pundi kemawon? Menawi kula boten kados kayan Kang Mas Raden Narayana kapejana sendikane dherek. Kula nyuwun pejah rumiyin Kanjeng Rama. Wah, lah dalah.
Rukmini, Rukmini. Yo, tak pikir-pikir apa dikaya apa ya bener kowe Rukmini. Nek ya ora maido wong jenenge Begawan Durna, wis lawase urip. Pancen ora tau ketemu kawan Wanodya ingkang Sulistya Warna dadine Begawan Durna kuwi duweni rasa tresna seneng karo wanita ki ya ora kleru. Ya mung nyatane Rukmini ora gelem nglakoni, kowe ya ora luput. Kowe jenenge tresna kuwi suci. Katresnanmu marang si Narayana rek ngono. Lho nggih Kanjeng Rama. Ya wis. Narayana, kula mboten dawuh Paman Prabu. Ya ibarate aku nitipake setetes balung sak ceklek wujute si Rukmini tresnanana ya Narayana lahir terus sing batin. Lho niki kisaken dawuh paduka Kanjeng Paman Prabu. Ya, ya, ya. Yaki, iya Kanjeng Prabu, ngaturaken kawuningan ngalun-alun wonten Narendra Yaksa ingkang gereng-gereng geru-geru sesumbar menawi Rukmini mboten pun paringaken kumbina badhe pun damel karang abang. Narayana, wonten dawuh kok Prabu. Saiki gelem temandang gawe apa ora? Dikala semono kowe ngluputake karo wong tuwa ngluputake karo aku. Saiki ora iso ngrampungi gawe tak deplok dasmu kowe. Wonten dawuh Kang Mas. Ora jeneng pun Kakang iki ora iso ngrampungi gawe ora iso ngrampungi perkara. Pun Kakang iki dudu wong ringkih. Nanging Permadi Ruhanira. Tak rasa Siadu uga wis ngerti karo pun Kakang wis ngerti marang Yayi Permadi. Rampunge perkara iki kudu pun Kakang karo Siadi kang kumandang gawe. Makaten Kang Mas. Ya. Kula namung derek kepareng paduka. Mengko yen eneng mugane lelakon tak perintah apa bae Siadi kudu manut derek kepareng paduka Kang Mas. Sapa ya? Iki ana Satra Ireng Cemani. Serayan Kumbina Narayana kekasihku. Sapa kowe? Narendra Dwarawati. Prabu Yudha Kalakresna. Karepmu dina iki aku bakal njaluk Rukmini Kumbina bakal tak jaluk Ruhanira. Rukmini wis dadi pawengkonku, dadi garwaku. Wah! Wah, dalah.
Ayak maip gleleng pacakmu. Kowe ngendelke bagusmu. Nek pancen kowe tresna karo Rukmini, ayo. Rukmini tebusen jiwa kaprawiran. Langkana bangkene Narayana. Ah, kokop getihmu ah. Oh, legan golek momongan. Cah bagus-bagus. Omong melu nrambul ana paprangan. Soroh nyawa kowe. Narayana. Kok kancamu mati. Yayi Permadi. Yo. Nadyan to Siadi cilik lara gedhe tepekaning pati Siadi labuh karo pun Kakang. Wis kinodrat. Pun Kakang Darsan Siadi ora bakal bisa pisah. Sang Hyang Wisnu binyalah panitise. Yen Permadi mati aku ya melu mati. Aku mati kowe tetep belani. Nanging durung temeka kala mangsane Yayi. Aja kesuwen nggonmu sare. Ayo nglile. Piye rasamu Permadi? Kang Mas kados kula tilem kepati. Nanging raos kula dipun gugah kayen Kang Mas Narayana. Oh, ngono. Inggih. Kowe mau jane mati. Pati kowe sampun ngajri-ajri. Ora kok meden-medeni. Ajan kowe mati durung temeka kala mangsane durung wancine. Pun Kakang bisa ngusadani, bisa maluyakake. Pancen Ratu Buta iki gegirisi paringipun Kang Mas. Narik ngarep pun Kakang wis paring dawuh ayo andum gawe. Inggih. Pun Kakang duwe titian wujuding kreta ingkang aran Yai Daladara. Peparingane pukulan Sang Hyang Bathara Wisnu. Inggih. Dina iki
pun Kakang bakal namakake pusaka ingkang wis ana jroning kreta wujuding bendhe ingkang aran Pancajanya lan Salumpret Kalasangka. Kowe gelem dadi kusir? Wis akan daru. Yen to si Adi gelem, wis besok gentenan. Yen to si Adi sing numpak pun Kakang sing ngusir, yen Adi sing ngusir kowe sing numpaki. Pun Kakang sing numpaki kowe sing ngusiri. Jadi padha-padha ngene tumandang. Kula dherekaken. Lampaing rata tan pantara repo suku ning arga iram kang tumingapine dendeng saengga prajumung lan pradangga kacarita Narayana nitih rata Kyai Jaladara ingkang kini sulan kawat ingkang rayi Dian Permadi eling-eling Sang Hyang Wisnu binelah paniti sedaya satriya kekalih Narayana ingkang nitih rata Permadi ingkang ngusiri Rikala semana Raden Narayana sigra anabuh bendhe Pancajanya sarya nyebul Salumpret Kalasangka gumuruh suarane palagan ngati bingung liwung Prabu Yudha Kalakresna lah dalah edan. Wah. Suarane apa mbrebeki kuping. Suarane cawuh. Lawan gumbruduk kaya suarane kreta pambekering jaran. Bebarengan suarane Salumpret. Bendhe ngungkung nganti gendangan kuping kaya pecah-pecah. Wah. Dewa wae padha mbelani kawan si Narayana. Yo, ora katon wujude. Nganti mbingungake rasaku. Ah, kecekel kata unta malang kowe. Ah. Ah. Wah. Wah. Aja ngece kowe. Meduna. Metu saka jroning kreta. Aja bingung rasaku, ah. Ayo, ketokno wujudmu. Ketokno dedapuramu barat. Ah. Mangkono riwutnya bingung liwung Prabu Yudha Kalakresna karana mireng suarane Salumpret Kalasangka bendhe Pancajanya pambekering kuda sekawan krincinging jaran pasan kaya belah ro jagat
Risaksana dening mangki Sang Naraya Sigra ngasta pusaka senjata Cakra Baskara. Sumalorot saking Dirgantara. Ngengi Sang Prabu Yudha kala kesna gumebruk kaya gunung jugruk pejah kapisanan.